Madaning pakuwon Bulu Pitu papan melengganing Nalindra Ngastina Sang Prabu Duryudana ya Sang Prabu Suyudana ya Jaka Pitana ya Sang Jaya Pitana nadan kencar-kencar damar sewu wanci ratri nganti kaya wanci rina parandene datan katingal padhang penggali ing nata ing Astina kawis tinggal lenggah madaling dampar parandene katingal kembeng-kembeng punang waspa ing mapan wonten paja ing netra kajeng bilih sanata ing Astina Prabu Duryudana nedheng nandhang Sungkawa nadyan sangganing para kawula para wadyabala miwah sangganing para pinisepuh sampun kepareng ngandhir madyaning pesanggrahan Bulu Pitu parandene sanata ing Astina Prabu Duryudana dhateng kepareng amedhar pangandikan dadya tintrim swasana pesanggrahaning Bulu Pitu didhem permanem tanana banek ing walang alisik nadyan gegodhongan tanana ngobah samirana dadan mampah nyarengi wulan purnama parandene sunari Sang Hyang Wulan kasaputing mega satemah katingal peteng dedet lelimengan omong kala-kala kapireng swaraning srenggala hambaung miwah peksi gagak ingkang samiya rupyan-rupyan mangsan kuwanda madyaning Tegal Kurukasetra dadya kodheng penggaling sepurang ya para pinisepuh nadyan nalindring Mandaraka Prabu Salyapati datan kepareng amedhar pangandikan Begawan Durna miwah Arkyana Patih Harya Sengguni sadaya tumungkul ing kisma jerih kelawan wisesaning nata lamun anguruyumini ngemecah swasana madyaning pesanggrahan Bulu Pitu dados sakuling mangke katingal kilat sak gebyaran andilat telenging Bantala dadi anjala penggaling para pinisepuh sigra murwani pangandikan nata Prabu Salyapati miwah Arkyana Patih Harya Sengguni anglipur sungkawaning galih nata ing Astina Prabu Duryudana gumangun ujring pangandika ing dereng kababaring lisan nuwun amit pasang kaliman nabi tinebina ngiloduni dumawaing tawang tuwang anak Prabu sampun kinten ingkang bapa ngurumi ini dhateng wasesaning nata Ngastina menika babar pisan mboten namung ngandatosaken gumun raosing manahipun ingkang bapa ing kepatihan kula nuwun sewu nggih wiwit purna tumapak ing Bratayuda sedinten kala wau jengandika anak Prabu ngempalaken sangganing para pinisepuh para senopati para tamtama bintara sedaya aglar wonten ing pesanggrahan Bulu Pitu ngempaking para wadyabala menika boten sanes kejawi namung kepengin sanget nyadhong dawuh timbalanipun Paduka anak Prabu ing Ngastina nanging sabab menapa dene Paduka samangke sampun kepareng lenggah tumunten boten enggal-enggal paring pangandikan nanging malah katingal Sungkawa telenging penggalih Paduka anak Prabu ing Ngastina kula nuwun sewu nggih sanget boten nginten bilih mekaten ingkang Paduka tindakaken madyaning pesanggrahan Bulu Pitu menapa boten nami menika mangke namung badhe memirang dhateng anak Prabu piyambak jernyatanipun wonten ing mriki kathah sangganing para wadyabala para nayaka punggawa ingkang sampun ngabiyantara ngersa Paduka doh nyana cerak nyana sedaya sami mestani bilih Paduka anak Prabu menika getun anggenipun sampun anglampahi perang ageng Bratayuda menawi tetira mekaten menapa mboten ateges Paduka menika angias dhateng kesaganipun para kawula miwah para punggawa ingkang sampun ngiklasaken pejah gesangipun kinarya cagak tuwak ing Nalindra ing Ngastina bebela dhateng Paduka anak Prabu ing Ngastina kula nuwun sewu lunggir
Mboten nama ingkang bapa menika badhe memulang dhateng paduka anak Prabu babar pisan mboten. Namung menika mugi adadosna penggalian paduka. Kempaling Marawadyabala, para senopati Nalindra Suruwan menika estunipun sampun nggumolongaken tekad nedya mbebantu dhateng paduka anak Prabu. Nanging menawi lajeng paduka nggadahi sloga ingkang kados mekaten, menapa mboten nama paduka menika sami kemawon mboten nganggep dhateng kesaganipun para wadyabala, para nayaka ingkang sampun sagah pejah wonten ing madyaning Bratayuda namung kanggenipun tresna kaliyan paduka anak Prabu Ngastina nggih, anak Prabu Duryudana. Upamiya kepareng kawedaring kathah menapa teng ngandhanyari sungkawaning galih. Nanging menawi wadi tumraping para kawula para wadyabala, monggo kula dherekaken manjing saklebeting pesanggrahan tuwin pakuwon. Pepanggihan catur nitra kalawan ingkang bapa ing kepatihan menapa ing paduka dawuhaken sakmangke badhe kula wratakaken dhateng sangya para wadyabala miwah para nayaka nggih anak Prabu. Nuwun sewu nggih. Anyambet dhateng aturipun Patih Sengkuni inggih nadyan sedaya menika dereng kantenan leres, namung kula menika tiyang sepuh, kula menika ingkang rama ing Mandaraka pun Prabu Salya menawi ngantos kula menika nyumurupi dhateng kawontenanipun anak Prabu kados mekaten menika kula nuwun sewu blaka suta kemawon kula menika nderek isin, kula menika nderek wirak. Leres kendikanipun Patih Sengkuni doh nyono cerak nyono sami mestani yen to anak Prabu Ngastina menika getun nglampahi Bratayuda. Turun sewu menawi dipun getuni ingkang dipun getuni mapan wonten ing pundi, menawi jengan dika menika gelanipun ingkang pundi kula badhe nyuwun priksa. Menapa sami anggelani anggenipun kathah para senopati ing sami gugur wonten ing madyaning pabaratan. Menapa jengandika gela krana kathahing para kulawarga Sentana jengandika anak Prabu Ngastina ingkang samya kapupuh ing rana Madyalaga satemah gugur wonten ing peperangan Bratayuda. Menapa jengandika anak Prabu gela perkawis bondo donya ingkang pinten-pinten cacahipun mamprung kinarya ragating peperangan. Nggih. Ngibaratipun sekul ingkang sampun dados jenang boten badhe wangsul dados sekul malih. Ingkang sampun kelampah inggih kedah dipun lampahi. Ingkang sampun kelampah kedah dipun dadaki kanthi jiwa satriya. Menawi lajeng dinten-dinten namung kinarya sungkawa kados mekaten menika kala wau kula nuwun sewu. Bratayuda menika mboten rampung menawi namung dipun lambari rasa sedih. Bratayuda menika mboten ning Bratayuda menika kudu dirampungi nganggo jiwa satriya, nyododo endi dodo. Menika kedah dipun rampungi. Aben tiyasa wonten madyaning Bratayuda taker marus milang tatu. Sing kalah ya kudu nglenggana, sing menang mbok menawi menika sampun dados pinesti kodrating Hyang Mahanasa pancen ngukup kemenangan. Sing kalah aja meri lan aja wedi mati. Jer sedaya ingkang sampun lumampah wonten ing Kurusetra menika sampun dipun dadaki dening paduka anak Prabu kaliyan anak-anak kula para Pandhawa. Mila mboten wonten ginanipun menawi jengandika anak Prabu menika tumunten anglenggana lajeng tawang-tawang wasma madyaning pesanggrahan Bulu Putih menika nggih anakipun badhe sami memoyoki dhateng Duryudana. Kula borongaken sumangga anggenipun badhe nyacat dhateng kula. Kula mboten badhe isin, kula mboten badhe wirang. Nanging panjenengan ora ngrasake kaya sing tak rasake. Para sepuh ing sami jenengi madyaning pesanggrahan menika mboten ngraosaken kados ingkang kula raosaken. Peranganing para senopati pepunden sesembahan kula miwah sak mangke dereng dangu malih. Anak kula pun Lesmana Mandra Kumara kapupuh ing rana Madyalaga pecah siya madyaning perang ageng Bratayuda. Bebasan pepes Bayu Kang Tapis sampun boten gadahi kegiatan. Anak setunggal ingkang kula deng-deng kaya kendhang kula golo-golo. Besok iso nyambung marang sejarah Duryudana sirna madyaning Bratayuda Jaya Pinangun persasat sampun boten gadahi kegiatan.
Napa sing ajeng kula arep-arep upama Duryudana menang sak mangke mboten wonten ingkang nyambung dhateng sejarah kula upama Duryudana mati mesti kemawon negari Ngastina menika dados panguwasanipun para Pandhawa kula badhe dipun cacat dening jagat kula badhe dipun raosi dening sangyaning para kawula sedaya tumpes wonten madyaning Bratayuda Jaya Pinangun Rama Prabu Mandaraka wonten dawuh pangraos sing manah kula kadi-kadi kula badhe pasrah bongkokan dhateng para Pandhawa sampun ketitik lan sampun saged dipun wastani menawi kula mboten badhe ngukup kemenangan mangrupiyin jengandika anak Prabu paring dawuh kula mboten badhe ngukup dhateng kemenangan kula nuwun sewu dasaripun menapa jengandika anak Prabu paring dawuh mekaten Rama wiwit Kanjeng Eyang Brahmana ing ngetal kondo Samatmara Siwara Bisma ingkang kacariyos piyambakipun menika nggadahi kegiatan boten saged pejah menawi boten saking karsanipun piyambak pangraos kula Kanjeng Eyang majeng wonten ing pabaratan menika Pandhawa tumpes kelor datan posisa kula badhe nyawang Pandhawa ngatang-atang dadi bathang ning dinemune Kanjeng Eyang Begawan Bisma kapuping Rana Madyaloka wongsal wangsul kadang kula Yayi Bugadenta nadan piyambakipun menika boten saged pejah krana nggadahi wujuding titian tuwin serati ingkang ibaratipun raga 3 nyawa 1 ewadene pejah madyaning Bratayuda Jaya Pinangun Burisrawa putra panjenengan ugi sampun kapuping Rana Madyaloka marambah makaping-kaping ingkang pungkasan anak kula Lesmana Mandra Kumara ingkang mestinipun kedah gesang sabab piyambakipun kula gala-gala nyambet dhateng sejarahipun Duryudana ewadene sak mangke sampun kantun nami Lesmana pejah madyaning Bratayuda Jaya Pinangun samenika kula aturi menggalih kula nglakoni perang menika kula goleke sapa wis ora ana sing kula goleke kamukten wis ora ana sing kula goleke kanikmatan mergo anak kula lanang siji pun mboten wonten iki kula ngertos kula mangertos nggih kados wutita raosipun dene jengandika anak Prabu Ngastina paring dawuh ing mekaten lan kula saged ngraosaken kaya ngapa to rasane wong kelangan anak menika kula sampun saged ngraosaken amargi nalika Burisrawa kapuping Rana Madyaloka kula ugi sampun mangertos kaya ngapa rasane wong kelangan anak namung kula nuwun sewu lho nggih Bratayuda menika ngibaratipun sampun dumugi wonten ing tengah-tengah ngibaratipun tiyang nyabrang lepen menika sampun dumugi wonten ing tengah mundur ya klebus maju ya klebus menawi jengandika anak Prabu Ngastina menika tumuli mangke badhe mundur saking paperangan amargi krana panjenengan sampun kecalan dhateng putra pun Lesmana Mandra Kumara menapa mboten saya saru pocapanipun menapa mboten saya ambebangeri ngibaratipun jengandika menika nyiprati rahletuh dhateng pasuryanipun para sepuh ingkang sami ambilani dengan jengandika anak Prabu Ngastina nggih mila ingkang sampun sak mangke sampun ngantos dipun penggali amargi nuwun sewu wongsal wangsul kula matur petungane wong perang menika namung werna loro menang apa kalah mukti apa mati menika dados menawi jengandika anak Prabu Ngastina menika milih margi sarana peperangan inggih kedah dipun dadaki kedah dipun jajaki tegesipun kedah dipun nadepi sampun ngantos menapa ingkang kelampah wonten peperangan menika andadosaken jengandika anak Prabu tumunten mundur saking peperangan waduh nyuwun pangapunten kados menapa mangke wiranging Nalendra Ngastina Kanjeng Rama mila samangke babagan perkawis menika sampun kantos dipun petang sing wis mati ya wis sing ingkang sampun boten wonten inggih sampun boten sah dipun penggali parepatan Surup Surya pendak-pendak angrakit senopati parepatan Surup Surya menika pendak-pendak tansah kepingin damel srana kamenangan wonten madyaning Bratayuda menika dipun lampahi sakmenika monggo klatur krembak
calon senopati salajengipun menika saenipun sinten? Kula nuwun sewu. Kula nuwun sewu lho nggih. Sampun ngantos kinten kula menika sak mangke badhe munjuk atur ngersa paduka kanthi atur kula ingkang damel-damel namung anginaki dhateng penggaling Nalindra menika babar pisan boten. Nalika jengandika anak Prabu paring dawuh kaliyan ingkang Rama ing Mandaraka tumunten kula angenam-enam manah kula. Paman Harya kados pundi? Pangenam-enaming manahipun ingkang bapa ing kepatihan kula gelar tuwin kula gulung menapa ta sababipun? Ing atasipun Sang Mahatmarsi Wara Bisma menika sekti kalintang jayaning perang bebasan mboten wonten jalma wantah ingkang sak timbang sak bobot kelawan kasektenipun Sang Begawan Bisma namung nuwun sewu sedanipun lah kok epeh temen namung mungsuh satunggiling wanita inggih menika pun Wara Sri Kandi ingkang rayipun sinuwun Prabu Bogodenta kaliyan titianipun tuwin seratinipun inggih paribasan raga 3 nyawa 1 menika mestinipun menawi dipun petang kedahipun saged unggul wonten madyaning Bratayuda ning kena ngapa lah kok malah uga pralaya wonten ing peperangan malah ingkang putra ing Ngastina inggih menika pun wayah kula Lesmana Mandrakumara kula sumuruh piyambak nggih kula ngertos piyambak Abimanyu ingkang mersasat sampun boten saged nglawat embanipun ngantos kadidine landhak wonten ing madyaning Tegal Kurukasetra ing mestinipun Abimanyu menika boten saged nglawat nalika badhe cinandhak mestakanipun badhe dipun tugel jangganipun dening wayah kula Lesmana Mandrakumara dumadakan wayah kula Lesmana Mandrakumara kenging Kyai Pulanggeni wekasan Jrebabah wonten ing madyaning Tegal Kurukasetra peranganipun petangan-petangan ingkang kula aturaken menika kala wau mokal kelampahanipun menawi nuwun sewu mboten wonten satunggiling priyagung utawi nayaka Punggawa negari Ngastina ingkang dadal karti sampekaning para Kurawa tegesipun Paman wonten dawuh tegesipun pripun ngaten kula kinten wonten satunggiling priyagung kula nuwun sewu satunggiling priyagung ingkang sakmangke estunipun lair ndedheple wonten Pesanggrahan Bulupitu nanging batin piyambakipun angemuli tuwin anyingkepi dhateng sangganing para Pandhawa ketitik menapa ingkang sampun katindakaken dening para Sata Kurawa tansah kadenangan dening para Pandhawa kadosta gelaring perang ingkang sampun karakit dening para Sata Kurawa miwah para sepuh ugi dadal awit saking kridanipun para Pandhawa tuwin kathah senopati saking negari Ngastina ingkang sakmangke dados kurban krana nuwun sewu mbok menawa wonten telik Mangendrajala inggih menika wujudipun tiyang-tiyang Ngastina ingkang sakmangke saestunipun tresna kaliyan para Pandhawa wekasan mentala ndadal karti sampekaning para Kurawa wekasan kathah senopati Kurawa ingkang sami kapuping Rana Madyalaga nggih anak Prabu Ngastina Madyalaga nggih anak Prabu Ngastina Dewa Bathara jagat pangestu ngoro. Suman. Sengguni kula wonten maring ngadhawuh. Ora usah dadak mbok semoni ning kowe ngucapo apa sing tok aturake mau ana sambung rapete karo saya. Ya ngono apa ora? Nuwun sewu kula mboten nyebat nami. Namung saestu kula nggadahi panyakara bawa ingkang mekaten nanging kula nuwun sewu sinuwun kula mboten nyebat nami. Perangan ingkang padha lenggah ana ing Pesanggrahan Bulupitu kene anak Prabu Ngastina kowe Durna lan kabeh para Sata Kurawa ingkang ana sambung rapete karo Pandhawa kuwi mengaku sing ana sambung rapete Pandhawa kuwi mengaku merga Madrim Madiku dipek karo Pandhu anak-anak loro Nekula Sedewa kuwi peranganing para Pandhawa dadi upama kowe ngandhakake yen to ana piyayi ingkang dadi telik Mangendrajala
ingkang dadi mata pitaning para Pandhawa kuwi ora sandadak kowe ngucap jeneng ning aku wis krasa, ora sandadak kowe ngucap ning aku wis ngerti sing tok karepe kuwi aku. Ya apa ora? Ih, kula nuwun sewu, ora sandadak nuwun sewu karo aku, ora sandadak nyuwun ngapura. Mumpung iki kahanane kahanan peperangan, mletik sithik wae dadi kebrongot nalari para piyagung-priyagung Prabu Salya. Jroning tentrem wanci surup tekaning sesuk-esuk kuwi kanggo ngleremke rasa ngulah rasa sabar. Sesuk-esuk tumandang karya magut ana ing peperangan. Yen wengi iki kowe mletikke geni memungsuhan karo Salya, saiki ngene ora sandadak hitung-hitungan. Yen kowe ngarani karo Salya, yen to aku ki tok anggep sing tansah ndadal karti sampinganing para Kurawa. Tansah kadenangan dening para Pandhawa. Saiki aku tak takon karo kowe buktine apa? Buktine apa? Kowe aja ngucap yen to aku kuwi dadi wong tuane Nekulasedewa. Kowe aja ngarani yen to aku tresna karo para Pandhawa ndadal karti sampinganing para Kurawa ki mergo aku kuwi wong tuane Nekulasedewa. Yen ming dasar kaya mengkono mau satenane wiwit biyen tekan saiki wong wis padha ngerti. Ning kabeh mau yen mung kandhek ana ing pengaran-aran mung kanthi dasar kowe menungso sing golek pendhok supaya ketok kowe matur ming pamrih entuk pangalembananing anak Prabu Duryudana. Saiki ora Pandhawa mungsuh Kurawa ning Salya mungsuh Suman. Padha-padha gerange, padha-padha tuweke. Ning tanganku tiba ning dasmu ora pecah dadi papat aja duntang Ratu Mantaraka. Sewu nggih kula nuwun sewu. Ngantos geger kados mekaten swasana wonten ing pesanggrahan Bulupitu menika awit krana sedaya menika nggadahi pemanggih ewa semanten sami boten saged nampi bedaning pemanggih. Surasipun dados geger kados mekaten menika nggih. Kula nuwun sewu lho sinuwun Prabu Mandaraka kedahipun panjenengan menika nampi dhateng menapa ing dados satunipun Adipati Harya Sengkuni. Wonten ing pesanggrahan menika sami nggadahi benten-benten ing pemanggih. Nanging tumrap Begawan Durna benten-benten ing pemanggih menika mujudaken satunggiling kesaenan. Anggenipun badhe ngrembak babagan benjang-enjang menika menapa sinten ingkang badhe kadhapuk dados senopati mangrurah para Pandhawa. Oh Durna. Wonten dawuh. Bawa Durna tumunten mingset anggenipun lenggah madaning pesanggrahan. Kersanipun kados pundi? Nggih. Samangke sampun ngantos dipun rasaken anggenipun ngrembak perkawis sedaya ingkang sampun ngapuping Rana Madyalaga. Ingkang putra wayah kula Lesmana Mandrakara menika kaanggep satunggiling nare ingkang saged junjung dhateng derajatipun tiyang sepuh. Buktinipun wiwit Puratayuda dipun wiwiti Lesmana boten ketingal wonten ing peperangan. Nanging sareng nalika semanten Abimanyu ranjap wonten telenging Bratayuda, Lesmana ngetingalaken kesaenanipun minangka dados putra paduka anak Prabu Ngastina. Anggenipun kepengin junjung derajatipun tiyang sepuh tumunten Lesmana majeng wonten ing pabaratan nadyan Lesmana kedah bejah wonten ing Tegal Kurukasetra. Nanging menika mujudaken setunggiling anak ingkang ngabekti dhateng tiyang sepuh. Nggih, salajengipun. Salajengipun samangke gandeng sampun boten wonten ingkang madhek suraning driya. Ingkang kapatah dening paduka anak Prabu Ngastina. Ingkang bapa ing saka lima samangke masrahaken dhateng awak kula nggih monggo kula trima reba masesa menawi dipun marengaken kula ingkang badhe madhek suraning driya mangsah yuda mangrurah anak-anak kula para Pandhawa menawi ingkang bapa sampun kepareng madhek senopati wonten ing madyaning pabaratan menapa paduka badhe tida-tida dhateng kesagahan kula menapa badhe paduka badhe tida-tida dhateng kekiyatanipun Begawan Durna mboten ngantos sedinten kula nyangking sirahing Pandhawa gangsal cacahipun bawa berban. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dite mawu menawi sampun sagah makile ingkang putra ing Astina Duryudana madhek brah senopati wonten Tegal Kurukasetra. Apan menika dados kesagahan kula, Nger?
menawi manggil lajeng benjang menapa anggen paduka badhe tata angrakit gelaring baris madeg wonten ing pabaratan Kulur Kasitra. Menawi wonten lilah paduka benjang menika kula badhe madeg suraning driya minangka dados senopati ning para Sata Kurawa. Badhe kula tatahaken pejahipun Begawan Durna kinarya cagak tuwak Nalendra ing Ngastina Prabu Duryudana inggih sembahan kula. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan. Ing mekaten kula namung hanengga dhateng pangandika paduka ingkang salajengipun kirana lenjeng bapa nyuwun pamit madhal pasilat. Nyawisaken menapa ingkang badhe kula cawisaken. Uba rampe anggen kula badhe madheg wonten ing madyaning paprangan. Sembah kula ingkang namung ndherekaken jengkar paduka Bapa Durna. Mugi-mugi lebda ing karya kula nyuwun pamit nggih. Nggih. Mugi-mugi paduka saged damel srana pejahipun para Pandhawa. Kula nyamung budidaya sakmangkinipun kodrat pesti menika wonten astanipun ingkang ngagawe jagat. Mila menawi ngantos geseh aturipun Begawan Durna. Sampun ngantos samake kula menika nyandung nrimpet anggenipun manggih kasuwargan. Kula nyuwun pangapunten nggih, Nger. Bawa Durna, kula kepengin panjenengan menang. Sampun ngantos ngendikaken panjenengan badhe kapuping Rana Madyalaka. Oh inggih ngestaken dawuh. Kula nyuwun pamit. Bawa Durna sembah kula ingkang njerekaken jengkar paduka mrembaning Saka Lima. Astina Maha Prabu Duryudana lan ngandika dohari ning Sun Werkudara dohari ning Sun Werkudara den kaparenggene peranganipun para sepuh jebolan sing dijagake ming ana siji loro sing duwe kesaguhan lahir batin. Nadyan pendak-pendak kula ngawontenaken pepanggihan madyaning pesanggrahan Bulu Pitu wanci surup surya ngantos tengah dalu ingkang kula wawastu ingkang kula saged jagakaken lahir batin menika tresna kaliyan Duryudana jebul wong siji loro. Liyane kula sebut gedabyah kokean cacah ngrebda tanpa guna. Kakean gunem ning ora ana gaweane, semago sing tanpa bukti. Kula mung nyuwun sedaya menika dadi kaca benggala ngadhep ratu ya ora mung kakean cangkem. Ning kudu ana kesaguhane ingkang ditindakake. Aja mung kakean omong. Ning nyatane ora ana. Kula nuwun sewu nggih. Dawaing sruning deduka menika estunipun dhateng sinten kula dereng saged tanggap kula dereng saged andungkap sampun malita Kakang Penemban Durna nadyan ingkang bapa ing kepatihan menika dipun paringi alilah madeg senopati kula mboten badhe selak kula tertentu saged ngendikanipun dados sabda pangandika paduka anak Prabu Ngastina sampeyan mboten ajeng selak kenapa sampeyan ora matur kawit mau yen patih sengkuni saged dadi senopati. Kanjeng Rama Prabu Mandaraka ugi mboten badhe selak menawi kula pinitados dados senopati nanging sabab menapa mboten madhangake swasana pesanggrahan marang bebudhek banyu bening kahanan pesanggrahan. Kula menika ngantos gumun. Ati kula niku lara, ati kula sedih.
Kula kelangan kulawarga, kula kelangan anak, akeh wadyabala mangewu-ewu mati sia. Ling pendak-pendak pepanggihan madaning pesanggrahan Bulu Pitu mboten wonten ingkang paring pangandikan ingkang iso damel tentrem, damel ayem, damel mareme Duryudana. Kabeh mesti ngluputke Duryudana, kabeh nglerokke kula. Anggen kula sampun madeg wonten ing peperangan Tegal Kurukasetra. Napa kabeh lereking kelepatan menika wonten kula? Mestinipun ngaten. Mestinipun ngaten. Liripun kados pundi Rama Prabu Mandura keparing dawuh mekaten. Nuwun sewu, menawi wiwit rumiyin kula ngemutaken dhateng anak Prabu Ngastina. Ngastina menika dipun palih dados kalih Pandhawa ingkang namung nampi sekali, panjenengan ampun nampi sepalih. Menika Bratayuda mboten badhe dados. Mergi kula menika ngertos watak wantunipun para Pandhawa menika tartemtu nampi peparing paduka. Ning gandeng nuwun sewu, kula mboten badhe angelokaken dhateng jengandika anak kula ing Ngastina. Nuwun sewu, piyai kathah sami nyebataken yen sampeyan niku ratu murka. Sampeyan niku ratu murka. Nalendra ingkang mendem karo kamukten, ratu sing mendem karo derajat pangkat bondo donya menika mboten wonten sanes kejawi namung jengandika anak kula ing Ngastina anak Prabu Duryudana. Rama Prabu saged paring dawuh ing mekaten. Dasaripun menapa? Sampeyan numpuk brana picis sakake-akehe. Sampeyan wis dadi ratu sugih bondo, bandu sugih bondo tegese sugih brana picis, sugih bandu panjenengan menika nalendra ingkang Ngababala Raja. Ning nuwun sewu, namung dipun suwuni kamukten sekedhik kemawon kalian anak-anak kula para Pandhawa panjenengan nowel, panjenengan ora kersa maringaken wekasan kudu nglakoni pecah perang gedhe Bratayuda. Wong-wong sing ora ngerti kenthang ki muring lakon pojok plereting kahanan sami pecah wonten ing madaning peperangan. Senopati menika sami pecah madaning peperangan menika nuwun sewu nek kula walik dudu salahe sapa-sapa ning salah sampeyan. Nggih menapa paduka paring dawuh mekaten. Nek sampeyan ora nganakke Bratayuda, sampeyan menehke negara Ngastina marang para Pandhawa, perang niki ora dadi. Dadi ora mung cukup nyalahke karo sing gerang-gerang ngene iki. Klaturi sabar nggih, klaturi sabar. Sengkuni menengo cangkemmu. Inggih. Pendak-pendak pepanggihan sing diluputke wong tuwa-tuwa, pendak-pendak pepanggihan sing diluputke wong tuwa-tuwa. Apa ratu kira entuk kleru? Iya. Nuwun sewu lho. Sampun dinten kula wantun kalian panjenengan. Namung kula menika ngleresaken jejering wong tuwa niku jejeke barang sing bengkong. Benerke barang sing luput. Mula kula aturi ngonceki dhateng penggalih panjenengan piyambak, ngonceki karo lakon sampeyan. Nek sampeyan ora owel marang negara Ngastina, Pandhawa nampa separo, sampeyan mukti separo, Turasing Begawan Wiyasa padha mukti kabeh separo-separo, jagat niki tentrem. Sang Mahatmarsi Wara Bisma isih sugeng. Anak kula Burisrawa isih urip, ingkang putra Lesmana Mandra Kumara isih bakal dadi calon ratu negara Ngastina. Mang penggalih. Ning gandeng sampeyan milih perang merga owel maringake kamukten. Wekasan kudu kaya mengkene iki sing kelakon. Pirang-pirang panjenengan iso ngendikake pirang-pirang wadyabala mati mblasah kaya babatan pacing. Sampeyan sedih. Pirang-pirang nayaka Punggawa mati ana ing Bratayuda, sampeyan susah. Ning jane sing disusahi iki dasarmu apa? Sing disusahke niku dasare napa kula tak takon. Wong kabeh punjering lelakon niku saka sampeyan. Coba Imam Menggali. Punjering lelakon Bratayuda dadi menika saka Ratu Ngastina Prabu Duryudana, ratu sing malak, ratu sing serakah. Wekasan kudu dadekke korban pirang-pirang kulawarga, pirang-pirang nayaka, pirang-pirang Punggawa. Mboten. Menawi jengandika anak Prabu nalika semanten wonten utusanipun para Pandhawa inggih menika anak kula Kakek Prabu Ndarawati wis paring dawuh, nganti dipun derekaken Jawata catur cacahipun ingkang sami dados seksi wonten madyaning perang ageng Bratayuda nalika badhe anjabel negari Ngastina. Sedaya mireng lho nggih, sedaya mireng. Koko Prabu negari kula aturaken wetah dhateng para Pandhawa, sedaya mireng. Ning bareng dewane Oncat sampeyan ngendika pripun? Bareng dewane Oncat sampeyan ngendika pripun? Aja kok separo, sak pro 4, sak pro 6, sak pro 16, sak pro 32. Sedumuk bathuk senyari bumi, negara niki ajeng kula totoi.
Ngastina bali marang panguwasaning kula Pandhawa ning kudu tugel tel janggane Duryudana. Kabeh niki mireng, nggih. Nuwun sewu. Nek cara kula, kowe arep ngopo kowe? Kowe arep ngopo? Kowe ora trima. Ratumu tak unek-unek kowe ora trima ya. Aku wani ngunek-unek iki kanthi dasar bener sungkuni tak kandhani. Nek ora kelakon kaya ngene iki kapan nggonku bakal nguman-uman karo Duryudana. Watu sing serakah, watak angkara budi candala, ora nyawang Pandhawa ki sedulure, tunggal kulit daging, tunggal getih. Ning mentala ngidak-idak karo sedulur. Jagat kahanane kaya ngene iki rak wiwitane saka Duryudana, dadi contone wong elek. Kono nututi mlebu kono. Kono nututi mlebu ditimpal teleke kono, aku tak metu coba. Trigumulung mangrempak ing wadya Kurdakara kagiri-giri ronang kono magawe gelar magawe gelarira wang-wang jagat wasisaning Ubathara Wayaptara jagat. Lha. Jebul nadyan wis tak peper-peper mubal babaling kanepsunku, wekasane wis ora kuwawa ngampah marang sumuking rasaku. Bari kudu salya matur ingkang sak tenane singlar saka angger-anggering kautaman lan unggah-ungguh. Yen ora tak ngonokake mengko mundhak anakku Ngastina ora ngerti marang kahanan ingkang sejatine. Apa to sababe kok Bratayuda nganti geger kaya mengkene? Ya merga saka wewatekaning anakku mantu ing Ngastina. Muga-muga eling marang Purwadasina. Muga-muga daya-daya eling marang kahanan ingkang sak benere. Tak bali marang pesanggrahan ngaso sawetara pikirku. Iwono. Bareng aku wis samapta ing gati sawega ing diri. Prapta ana ing tepining Tegal Kuru Kasitra. Lah kok dadi iki gawe kaget. Atiku iki ana cloroting. Tak kira yen to ndaru tetarungan ana ing antariksa. Bareng caket tawes padake. Oh, lah iki ora panglik. Iki rak para berkasaan ing mapan ning dandang mangore. Nuwun sewu Penemban. Lagar kaleresan mekaten kula sak wadyabala namung badhe kepengin ngeyup kamukten dhateng Paduka Penemban. Dene sak mangke Paduka sampun pinarengaken dados senopati mangrurah para Pandhawa wonten ing Tegal Kuru Kasitra. Kula tilaranipun sawargi Bathari Durga miwah Bathara Kala. Para jim setan priprayangan sami nungsang puyang numbuk bentus mboten gadahi pengayoman. Malah samangke mboten saged nedha dhateng pangan kula ingkang sampun kinodrat dados tedhanipun para baju barat.
satemah samya luwe samya kepengin praptek Tegal Kurukasitra nanging boten wonten ingkang paring pengayoman dhateng kula. Penemban kula aturi ngayomi dhateng jasad kula menawi paduka parang ngayomi dhateng kula boten ketang sak mangke kula badhe rencang-rencang mejahi para Pandhawa. Penemban adan semanten ugi kula nyuwun pengayoman penemban. Nanyula meneman kula nyuwun pengayoman dhateng paduka yang meneman. Sampun dangu sanganing para wadya kala mboten nedha dhateng batanging menungsa mila dinten sak mangke gandeng paduka sampun dados senopati. Keparenga paring pangayoman dhateng sangganing para Padyaparat. Tilaranipun Bathari Durga miwah Bathara Kala sak mangke nderekaken jengantika penemban anggenipun madheg suraning driya senopati wonten madyaning Tegal Kurukasitra. Lho lha kok dadi kaya mangkene lakoni. Wadya balaning Pandya Bathari Durga. Gandeng kowe wis padha sambat karo Begawan Durna. Yen to kowe ora entuk pangan mergo ditinggal karo pengayomamu ya kuwi Bathari Durga lan Bathara Kala. Lan tulus saka lair batinmu kepengin bantu karo Begawan Durna. Oh, kabeh wae para wadya bala berkasaan baju barat. Malah kepasang Yogya katujuh ing ngenu. Kang mangkono saya wuh kekuwataning Begawan Durna mrene bakal maju ana ing pabaratan. Menawi ngaten paduka penemban Durna marengaken. Menawi ngaten paduka penemban Durna marengaken dhateng lampahipun para baju barat. Lho, mesti wae tak keparengake. Jer kowe nambahi kekuwatane karo Begawan Durna. Menawi ngaten ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. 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 Barisamu aja nganti ketara. Gandeng kowe iki jiwaning utawa wataking jim. Mula barisanmu ya aja nganti kasat mripat tegese kudu nganggo laku dedemitan. Mengko yen wis para Pandhawa majang senopati ana Tegal Kurukasitra mung ngenteni marang dawuhing Begawan Durna. Ya kowe wadya bala baju barat kabeh. Nggih, ngestakaken dawuh. Nggih, ngestakaken dawuh. Lajeng pangkatipun para wadya bala benjang menapa? Swatama wonten timbalan dawuh Kanjeng Rama. Gedhekno atimu ya, Ngger. Pun bapa tak rewangi kaya ngene iki mergo goleke kamukten karo kowe nanging sprana-sprene aku ora bakal entuk kamukten. Yen to ora tak rewangi kaya ngene iki, sapa ingkang bakal muktekake lawan kowe? Jer kowe anakku. Lho iki. Mula ikhlasno bapakmu madheg senopati. Dina semengko bakal katon kamuktenmu sarana aku iso mateni para Pandhawa. Kowe mesti bakal entuk pangkat derajat ingkang sakmurat kalawan labuhanmu tumrap negara Ngastina. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan penemban. Lajeng samangke kepareng paduka nembang ngara budhaling wadya budhalke para wadya bala sak pirangan ngrakit gelaring baris napaki Tegal Kurukasitra. Lho niki ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Posnya rampung sang swata manggennya matur dhateng Kanjeng Rama menawi katiti priksa satu kabidalaken sawanci-wanci bodhol mboten badhe angujiwani. Yen lek kabeh padha ngundang ora bendi pisan dandan pindho nglumpuk ping 3 bodhol. Lho iki ngestakaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah. Kula nuwun mangke amit pasang kaliman tabe tinebene kula duni dumawahing tawang tuwang. Eyang. Kula nuwun sewu. Sampun kinten kula wantun ngrumiyini dhateng wasisanipun Alindring Wirata Kanjeng Hyang Durgandana inggih Kanjeng Hyang Matsapati. Kula menika gumun lelampan sampun kepengker tebih ewadene tasih rinaos dening Kanjeng Hyang Matsapati ketitik pendak-pendak paduka Kanjeng Hyang lenggah wonten ing pesanggrahan tartemtu ketingal netesaken waspa.
Kula nuwun sewu, ingkang dipun penggalih menapa? Langkung-langkung menawi wonten sowanipun kadang kula panengah pun Arjuna. Kanjeng Hyang boten saged amambengi dhateng ngubal babaling raos satemah tilar dhateng wewatekanipun Nalindra Gung Binathara ing Wirata. Lajeng muwun hangguguk kados dene lare alit menika kula nuwun sewu ing dipun penggalih menapa? Werkudara, nggih. Apa Siadi tau tate nampa pangendikaning Kanjeng Hyangmu ing Wirata? Wah. Nadyan aku sepisan wae durung tau nampa ngendikaning Hyang Majapati kakekku ing Wirata. Mbok menawa ingkang pendak dina campur mbarep kakangku. Mbok menawa tau tate nampa pangendikaning Majapati kakekku. Yayaji, wonten pangendika ing ngadhawuh. Wonten menapa? Koko Prabu. Pendak-pendak Kanjeng Hyang Majapati tansah ngucap dhateng putra paduka inggih anak kula Punangka Wijaya, inggih pun Abimanyu. Kula kinten Kanjeng Hyang dereng saged anyupekaken dhateng kawontenanipun Abimanyu ingkang gugur wonten ing madyaning peperangan. Inggih nyatanipun boten maiben jernyatanipun sakmangke Abimanyu nilar dhateng satunggiling garwa ingkang nedheng bobot inggih menika boten sanes kejawi namung Kanjeng Hyang Utari. Mbok menawi saya pingget penggalipun Kanjeng Hyang Wirata menawi ing lairing punang jabang bayi sakmangke sampun boten kagungan tiyang sepuh Koko Prabu. Suramayan wadananira baranang Werkudara apa? Lah iki apik lho Yayi. Wah, anu kahanan kaya ngene malah gunemamu sembrono. Lho, ora sembrono. Ning bareng Yai Aji paring pangandikan yen to Kanjeng Hyang urung iso nyupekake kelawan lakon ing wis kepungkur, ya kuwi patine anakmu si Abimanyu. Pendak-pendak aku ana ingkang nyebut jenenge Abimanyu. Eyangmu ing Wirata mesti tumuli muwun kaya dene bocah cilik ora keri adimu Janaka. Ya ora jeneng mokal. Sapa to sing ora pingget atine jernyatane sing jeneng anak mongko ginadang gadang bakal nyambung sejarahing para Pandhawa. Tumuli gugur ana ing madyaning pabaratan, mongko gugure si Abimanyu wujud kaya mengkono. Sapa sing ora lara atine? Iya. Nanging balani tembung anak. Anak ki saka tembung ana. Ana ki merga saka sing gawe urip. Iya. Dene titah ingkang nampa anak mau mung dititipi karo sing gawe jagat supaya nggula wentah.
Bab perkara kodrating anak mau gumantung karo pesthine sing gawe jagat. Ya ora? Iya. Urip mati ana ing panguwasaning Gusti. Titah mung saderma dititipi marang panguwasaning Dat kang murweng Dat. Dadi upama anak mau dikersake dening panguwasaning Gusti, kudu sowan marang ayunane. Sing jeneng wong tuwa sing dititipi anak karo sing gawe urip mau anane mung kudu ikhlas. Kuwi pitunganku lho. Iya. Mung kudu ikhlas. Coba to. Upama ditangisi iki apa Abimanyu arep urip meneh ngono apa piye? Upama digetuni iki Abimanyu bakal bali ana ing jagat ngono apa piye? Lah ya ora to. Lho sing tak gumuni lho. Lelakon sing wis kepungkur sing wis kelakon ing nalika semana wis padha sarujuk lan sarembug. Yen to patine Abimanyu dadi kusuma bangsa. Lah kok dadi iki pendak-pendak ana nyebut jenenge Abimanyu kok bali padha nangis meneh iki terus piye coba? Le arep ngleremke penggalih Kanjeng Hyang karo adimu Janaka iki piye? Kresna kula wonten dawuh. Aku percaya nek kowe kuwi wong pinter. Aku ramaido nek kowe iki wong wasis. Ning mbok yo ngerti atiku. Ngerti rasaku Kresna. Aku mbiyen duwe gegayuhan sing tak gadang-gadang. Aku duwe turun sing ana turuning Pandhawa. Nganti Abimanyu tak jodhok-jodhokke karo anakku Utari iki mergo aku nggonku kedanan karo si Janaka, kedanan karo putu-putuku Pandhawa. Ning saiki anakku Utari meteng. Mongko sing lanang wis ora ana. Sesuk nek bocahe lair takon bapakne kudu takon sapa? Lah ya takon wong-wong kuwi to ya Werkudara. Kowe aja cengengesan kowe. Kowe wong susah mesti cengengesan. Mangke rumiyin to. Mangke rumiyin sakmenika dipun aturi menggalih. Nuwun sewu Kanjeng Hyang, menika mangsanipun perang. Lalapan ingkang sampun kepengker sampun dipun dadaki sesarengan lan sampun sarujuk bilih nalika Werkudara kaliyan Janaka mapan wonten ing Argasetra puru mengsah Gardapati lan Wresaya. Nalika semanten ngendrong barisanipun para Pandhawa tumunten sami sarembak mboten wonten sanes ingkang saged nambak lampahing para prajurit saking negaring Astina kejawi namung anak kula Abimanyu. Yai Prabu Darma Aji sampun sarujuk Kanjeng Hyang malah mbotoi dhateng pun Abimanyu padha dimajengaken wonten ing pabaratan. Dumadosipun Abimanyu kedah kapuping Rana Madyalaga pejah wonten ing pabaratan. Lah samangke panjenengan menika nalika semanten nyurung dhateng Abimanyu nalipun madeg Senopati kok sasampunipun Abimanyu pejah. Lenggetuni kok ora wis menika dos pundi? Apa ya nglakoni perang karo nangis cobi kula nyuwun dawuh. Ning rasaku kuwi lara. Lah inggih. Kula ngertos. Sapa to wong tuwa sing ditinggal anak ora lara atine? Arjuna. Kula wonten dawuh. Lemar nangis ki tekan sok kapan? Lemar nangis ki tekan sok kapan? Mongko bebau ki wana tengening Pandhawa ki mung wong loro. Bebau ki wana tengening Pandhawa ki mung piyayi loro, satriya loro, siji Werkudara, loro Janaka. Werkudara kuwi biyen nalika Gatotkaca tekaning pati, dheweke ya nangis kaya bocah cilik. Ning saiki wis bali seger meneh. Jiwa ragane lahir batine wis kukuh baku nggone ngadepi perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Werkudara leren le sedhe kok genti kowe. Iki kok nek genti genten Bratayuda ora rampung-rampung lho. Monggo kewajibaning Pandhawa kuwi ngisas angkara murka dadi utusaning adil. Pinercaya dening para Jawata mangrurah satru sekti para Kurawa. Eling Yayi. Eling. Yayi Duryudana sakurawane kuwi ora bakal sirna angkara murkane lamun ora bareng karo ingkang sinandhangan Arjuna. Mulat mara Sang Arjuna semuanya kang kamanungsanira kasrepan tingkahing mungsuh niran padha kadang Prabu sepinten kalepadan kula nyuwun kenging samudra pangaksami
Jernyatanipun manahipun titah menika wah gingsir. Wis ora sandadak mbok rembug. Yen tok bolan baleni mbok bolan baleni tundhone ora becik eyang. Piye? Samangke sampun ngogreh-ogreh sampun mamanten kasuwargan jati. Wayah panjenengan Abimanyu sampun jenak anggenipun mapan wonten ing Nur Kastuba. Yo, Kresna sak banjure. Kula nuwun sewu samangke kedah tata-tata ngarakit gelaring baris. Mergi wancinipun sampun kados mekaten. Menawi Kanjeng Eyang boten tumunten paring dawuh sinten ingkang kapacak minangka dados senopati, Gusti. Miturut petungane Kresna sapa ingkang bakal dadi senopati ana ing pabaratan Tegal Kurukasetra. Menawi saking petangan kula, petangan ingkang sampun sami gugur para senopati, sakmangke ingkang badhe dipun ajokaken boten sanes namung kejawi Begawan Durna ing Sukalima. Durna ing Sukalima, inggih Kanjeng Eyang. Sumangga anggara sesumbar lindu bumi kunjing kumaludhuk kumaludhuk guntur ketup lumembak penyu kang kumambang Begawan Durna ing Sukalima gerang dapuk wong wis tuwa ngewangi karo para Sata Kurawa. Kresna kanggo nambak lakuning para Kurawa lilanana aku ingkang bakal madeg senopati. Mangke rumiyin, menawi paduka Kanjeng Eyang kebadhe madeg senopati menika mangke nuwun sewu lho mboten nami kula angias dhateng kadigdayan paduka Kanjeng Eyang. Nanging menawi ngantos Kanjeng Eyang menika mangke kapuping Rana Madyalaka sinten ingkang badhe anuntun dhateng lampahing para Pandhawa? Lah banjur sapa ingkang pantes madeg dadi senopati ngembari marang kadigdayaning Begawan Durna ing Sukalima? Mboten wonten sanes kejawi namung Janaka. Koko Prabu. Piye? Nuwun sewu menawi sagedhagan menika kula mboten saged nampi dhateng pangandika paduka. Dasarmu apa coba aku tak takon? Yen sira Syadi iso ngaturake dasare apa lan mengko ndak petung nganggo nalar sing ganep tibane ganep tegese ketemu ngakal mesti aku iso nampa nanging ento dasarmu mengko ora maton ya sing gedhe pangapuramu peksa aku jiat karo Syadi. Eyang Durna menika utawi Bapa Durna menika pepunden kula menika guru kula saged kados mekaten menika pinulang uruk dening Kanjeng Bapa Penemban Durna menapa inggih badhe kelampan kula sakmangke badhe wantun lan mentala dhateng Bapa Penemban Durna ingkang sampun ngagengaken dhateng kawontenanipun Janaka. Arjuna, kula wonten dawuh, kowe kok kalah karo bojomu to? Kawon kaliyan bojo kula kados pundi? Kosek to, Sri Kandi kae rak wong wedok to. Sri Kandi wong wedok nalika semana tak tari Sri Kandi kowe dadi senopati tanpa nganggo pamadan sing werna-werna tumuli saguh maju ning pabaratan. Mongko mungsuhe ora baen-baen. Mungsuhe Kanjeng Eyang ngetal kandha Sang Mahatmarsi Wara Bisma. Yen ora wong sing kandel lahir batine tangeh wani ngadepi Kanjeng Eyang Dewa Brata. Nanging Sri Kandi wani. Katemane Kanjeng Eyang ngetal kandha gugur madyaning pabaratan merga saka Sri Kandi. Lah kok dadi kowe tak ajaka ning Mabaratan mung dasar merga Durna kuwi gurumu kuwi rak mbiyen iki wis perang lho Janaka. Jroning perang ki aja gagas sedulur, jroning perang ki aja gagas anak kadang mitra kawruh. Yen Durna madheg ana ing barisaning Kurawa cetha kuwi dadi mungsuhing para Pandhawa Janaka.